cacari ini nok cince kanggo Mama Haji Udi nok nenes kanggo Sisi Gugur kanggo Bunda Diana nok Janet Bunda Janet di Paidalan kanggo Mimi Haji Carini Bunda kanggo bapak tuan rumah jalan rasa sedih kanggo Bunda Haji Carini di bebodo kanggo Bunda Haji Carini kanggo nok cince Bunda Haji Carini nok cince kanggo Mama Haji Udi kanggo Bunda Haji Carini nok cince matur kesuwun kanggo Mama Haji Udi calon musik Taman Sari nok cince kanggo pancengan wadon makan ayu muter libur ya nak kanggo Bunda Diana asik kanggo Bunda Diana yang butuh bisa lepasakan cinta karena wong sinta genggam wis gawe atinja nok cince wis kejam tega ninggalakeun kanggo Bunda Haji Carini kanggo makan ayu kanggo nok cince kanggo Mama Haji Udi oke Terima kasih kalau Taman Sari mudah pemudi untuk kanggo berbicara Bapak Haji Ibu Haji keluarga kanggo wong ngerti cara bapak tuan rumah ibu tuan rumah ya kanggo wong pendok kanggo Kang Anto sedulur sing baku gelor wong bujure ketik kanggo Ahlijai wong sing sayang wis nyayangi wong liya kita sing ngambung potone kapan baik ketemune wong sejen sing diambung pitine kanggo Bunda Haji Carini nok cince Mama Haji Udi kanggo Ahlijai sing di wilayah Kedaung Bunda Diana ada dek kanggo Dedek dia aja isi-isi Sulki Melaka apa dek Yayu Rosi Yayu Rosi Yayu Rosi kamu apa Yayu Rosi Yayu Rosi Yayu Rosi jarene arep kawinan arane oke sudah siapa cek apa Yayu Rosi sing ditulis ning kanggo siapa nok kanggo anake bapak Yayu Rosi anake bapak kanggo anake bapak kanggo siapa nok Sedok mawar kanggo sedok mawar kanggo sedok mawar kanggo sedok mawar kanggo anake bapak sedok mawar wis kejep nok yosi ninggalakeun nok yosi nok yosi Mama Haji Udi kanggo sapa jadi sing paling ayu nih kanggo nok mawar nok mawar sing paling ayu nok mawar sapa jadi kanggo nok kanggo Yayu Rosi titi kanggo Yayu Rosi nok kanggo Yayu Rosi sapa je kanggo Yayu Rosi anake kanggo bapak Yayu Rosi kanggo anake bapak kanggo Yayu Rosi kanggo Yayu Rosi sapa jadi kanggo Yayu Rosi kanggo Yayu Rosi wong sing puja-puja kanggo Yayu Rosi kanggo anake bapak kita sing mawar kapan baik nok rosi kanggo Yayu Rosi Yayu Rosi rosi mari anaknya bapak kanggo anake bapak oh nok mawar kanggo Yayu Rosi di Paidalan kok wong sing puja-puja wis tega gawe lara jarine arep kawinan kanggo Yayu Rosi arep jejer loroan wong sejen
sing ditulis ning undangan. Sama jenok. Kanggo Yayu Rosi. Putuwe bapak no, putuwe bapak no, bapak no sing paling Kanggo Yayu Rosi. Kanggo anake bapak. genggam wis gawe jara, wis kejam tega ninggalaken. Putune bapak no, Kanggo Yayu Rosi. Nok Rosi. Yayu Rosi. Nok Rosi sing paling ayu dewek, sing paling moral dewek. Nok Rosi. Kanggo anake bapak. Nok Rosi. Sama jenok mawar. Nok Rosi mani. Kanggo anake bapak. Rosi. Kanggo majikan. Rosi atur kesun. Nok Siti. Kanggo Yayu Rosi matur kesuwun. Anggo Nok Rosi anggo putune. Kanggo Yayu Rosi. Anaknya bapak no. Wong sing tak sayang sayang wis nyayangi wong liya. Kanggo anake bapak. Kita sing ngambung potone kapan bae ketemune. Nok mawar sing dialku itite. Kanggo Yayu Rosi. Anggo Nok Rosi sing paling ayu sing paling eman dhewe. Kanggo Yayu Rosi. Kanggo Yayu Rosi. Kanggo Yayu Rosi. Yayu Rosi. Kanggo Yayu Rosi terus. Yayu Rosi. Kanggo Yayu Rosi. Yayu Rosi. Kanggo Yayu Rosi. Yayu Rosi. Yayu Rosi. Kanggo Yayu Rosi terus. Kanggo Yayu Rosi. Yayu Rosi. Kanggo Yayu Rosi. Arani Kanggo Yayu Rosi mani. Kanggo Yayu Rosi. Kanggo Yayu Rosi. Kanggo Yayu Rosi. ning Kanggo Yayu Rosi. Kanggo Yayu Rosi matur kesuwun. Kanggo Yayu Rosi. Yayu Rosi. najan demen kudu bisa lepas gencin Kanggo Yayu Rosi. karena wong sing tegenggem wis gawe ati jalan wis kejep Nok Rosi ninggalaken. Kesuwun. Atur kesuwun. Yayu Rosi. Suwun Yayu Rosi.